Oke guys, kembali lagi di channel Irma Safitri. Kembali lagi bersama Dek Jihun. Ada Mas Riko. Ada Mas Rama. Ada Mas Hanif. Ada Mas Abdul. Dan ada Mas Elvan. Mas Elvan ini memakai barungan singa kecil. Wah, singa kecil. Wah, meripate menyala, Van. Meripate warna apa, Van? Merah. Terus Mas Abdul memakai barungan wah, singa besar. Terus ada Dek Jihun memakai barungan kodok ngorek nek Neng kali. Mas Riko memakai barungan hitam. Mas Hanif menjadi macan. wah, kepala macan. Dan Mas Rama menjadi buntut macan. Semangat Oma. Banter Ramanya banter. Ya saiki Mas Hanif yo dipakai karo Mas Rama. Ayo Le. Tanggul, Hanif nek tanggul nih. Mas Hanif nek tanggul. Tanggul nih. Ayo duduk yo Mas Hanif. Yo sekarang Dek Jihun. Gue sendal, Dek. Jihun gue sendal pernah? Gue sendal panas. Ayo Hun. Ngan. Aja dengek, Dek. Bangsane para Gandharwa sewu. Sumikira saka sak tengahing papan panggonan kene. Ngerti yo yen bumi bakal kababat kadadekke dadi Kutaraja. Sumikira saka sak tengahing alas gagah wagi. Ayo. Yo duduk yo Dek Jihun. Yo saiki Mas Abdul. Yo, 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 yo.
Oh, Rono. Ya duduk ya Mas Abdul. Ya saiki Mas Elvan, Van. Ya dipakai Van. Nek tanggul. Tingkupnya Bu. Bapak pulang Bu. Pakai tanggul tuh kan. Ya duduk yo Mas Elvan. Ayo saiki Mas Riko. Lumebet dateng ring. Ampun lumebet wonten sak lebetipun ring. Keranten panggenanipun inggih Rabi Sumpek ini. Ampun lumebet wonten area Tanggulku. pentas keranten ring. Keranten panggenanipun Winates. Kersanipun para paraga saged lumagange karya kanthi sae ugi kanthi leluasa betul mekaten. Kula kami katentanipun kanggo para pamirsa menika wonten berita penemuan sebuah HP. Monggo ingkang HP-nipun dumawah semoga saged dumateng dhateng kula Mbak Putri utawi Widawati menika nggih wonten panggung semoga Ya duduk ya Riko. Ayo Dek Jiun.